mangsa sedaya niku dipun pundhut wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala utawi meninggal dunia sing wong apik ya sedo sing wong elek ya moe niku sedaya bakal ngalami sing jenenge mati. Lah sakwise mati niku wong uripe bakal diuripaken malih ora wong. Dadi sakwise kula lan panjenengan sami dipun pundhut utawi sampun dipun pejahi dening malaikat niku benjang kula lan panjenengan sami bakal diuripaken malih sing jenenge wonten akhirat. Jadi manusa niku melampaui utawi melewati beberapa tahapan. Yang pertama tahapan alam kandungan, sing jenenge alam kandungan 9 bulan jenengan kula jenengan niku wonten kandunganipun ibu utawi tiyang sepuh kita sedaya. Lah wonten alam kandungan punika manusa nggadahi perjanjian dening Allah Subhanahu wa taala. Pancen sing jenenge manusa kalane diwenehi perjanjian dening Gusti Allah niku ya saguh kabeh. Sampeyan berkelingan berhora nyombe ora kemutan. Jadi ku sakabeh manusa niku wonten alam arwah. Niku kabeh para manusa dipun timbali dening Gusti Allah diwenehi perjanjian nek besok bakal diuripaken wonten ing alam donya niku duweni kewajiban siji kon nyembah dhateng Allah Subhanahu wa taala sing rupane niku salat. Manusa niku saguh kula lan panjenengan sami saguh. Kula panjenengan sami diwenehi kewajiban malih kon puasa ana ing bulan Ramadan ya kula sampeyan sami saguh. Dadi kula lan panjenengan sami niku saderengipun dipun lairaken wonten ing alam donya punika sampun gadhah perjanjian dening Allah Subhanahu wa taala. Dadi sapa wonge kok mlenjeni benjeni kita kesaya benjeni jenenge ngapusi gak karo pangeran wong pangeran niku weruh punapa ingkang kula panjenengan sami lampahi wonten ing alam donya niku pangeran mangertosi. Jadi kula lan panjenengan sami benjang wonten ing akhirat menika dipun suwuni tanggung jawabanipun. Tanggung jawab napa? Kula lan panjenengan sami disuwuni tanggung jawaban nalikane urip nang alam donya, uripe tenagane kanggo apa? Nggone loro duit asale duit sing sekak ngendi? Gune belanjaaken bakal dibelanjaaken maring ngendi. Niku sedaya bakal dipun takokaken dening Allah Subhanahu wa taala.